Kinutang-kutang tansah disolati. Baiklah Mbak Mimin Apri. Tasih kathah para pirsawan ingkang lumantar streaming. Oh ya Mbak Ciblek barang. Lah wong iki Mbak Eka, Mbak Apri, Mbak Mimin nyong mangene wong ora tundang. Rasa mutong, rasa mutong. Saya tua mbok rasa mutong, rika nang kene iki nggo tua-tua. Ya malah genangger sing tua ki atine gampang sensitif. Ya aja sensitif lah wingi nang nggon aku ana wong sensitif tekan ngomah stroke lho. Apa ya? Iya. Ora sida sensitif anu Mas Gareng. Terus? Bukan setrek. Setruk kok Setruk. Para pemirsa ingkang lumantar streaming wonten dalem nggih menika kathah ingkang live streaming. Kenapa mawon? Menika saking Pepadi Indonesia Channel. Pepadi Indonesia Channel. Nggih, ugi saking Andika Multimedia. Andika New. Multimedia. Ugi saking Dalang Brimop Channel. Allah terus gemagus ya. Ugi saking PBKS Jabodetabek Channel. Pendapat TV. Terus Juve Multimedia. Putra Jawa Channel. Terus Sahoting Panggung. Shooting panggung. Oh syuting panggung. Oh ya nggih. MTM. Iya. apa? Sanggar Cemara. Ugi Salinda 797. Oh, Salinda 797. Berarti pada streaming kabeh ya, streaming. Nggih, salam-salam kagem dulur-dulur monggo. Nggih. Salam-salam kabeh pokoke kali sing mriksani sing nang dalem. Sing paling sregep dadi moderator-moderatore para channel-channel iki Tarno Tania Jaya, Romo Ucok, iki mbuh dadi channel iki mesti kuwi. Bapak itu moderator anu kok kita bersama. Sejurik Link sifat apa bareng ya? apa? Langgonmu ra melu Apa? nge-live. Oke. Lah ngopo lho? Kobong. Aku ribet banget to Mbak schedule gue suka banget. Oh, Ya percaya lek Kimen nih kanu ya luar biasa nih kene iki kan lek Kimen iki sebagai guru besar awake dhewe. Kita itu bisa nyinden, bisa nari iki mergo nek Sang Dwijo. oke Sang Dwijo. Sing diarani guru ki ra mung guru ing pamulangan. Iya. Ning guru agama ya iso. Iya. Orang yang kita tuakan di lingkungan seniman ku ya gurune awake dhewe. Bisa. Guru babagan budi pekerti, bahkan Bu Ciblek sing piyaine cilik. Iya iso dadi gurune awake dhewe. Iso dadi guru. Aja dipelek. Ya ning ya ora usah dadak nganggo Bu Ciblek sing awake cilik, Bu Ciblek bae ngapa? Ya men untuk Iya. anu menegaskan. Oh, menegaskan apa-apa angger transparan. Transparan. Ning yo ngene yo. Ora. Wong kene iki Aja ngene nyong mau ngene. ora kaya kiye lho. Ngono. Iki nyong kan wis ngadeg. Iya. Apri wis ngadeg. Nyong. Lek Kimen ya wis Wis ngadeg. ngadeg. Mbok kowe iki ya melu ngadeg ngono lho ora gur jeneng linggo nyambut gawe hae. bareng-bareng. Nyambut gawe bareng-bareng ki kudune ra ya kita bersama susah senang dilakoni bersama. Ora golek liyane sikile jipe-jipe kok kono lungguh wae ra ngadeg. Ngadeg. Maksudnya piye? Wis kurang dhuwur. Kurang dhuwur mboten, Pak? Kurang. Kurang ki. Kurang. Munggah maning. Munggah maning ana payon kon modar. Ngadeg debok. Sapa? Kowe. Nyong kon ngaduk kedebok. Lah nang apa sih? Trauma. Kok trauma nang apa? Emang nyong karo Mas kae kembar. Lah ngapa sih? Lah mau nang apa sih? trauma. Lah ya trauma Traumane sing kepiye? Traumane mbiyen nyong tau dirogo nang kae. Dereki wayang golek. Lah iya dirogo nyong anu
Ujarku kok dagel jare kok dadi wayang golek. Nyong gelem barang wis jejeran malah sarunge dicincingna dirogo. Rada Aku gocekan. seneng ya, ngono ki aku kok seneng ya nek ngono ki, Mbak. Lah nyong ya seneng wong dirogo. Dirogo karo nembang di mana di mana di mana. Asik. Kuwi sing nembang ngono kuwi dalange. Dalange. Di mana? Di mana? Di mana? Karo goleti Karo goleti sindike. sindike. Karo goleti sindike nyong. Kuwi nek layange Mbak Ciblek. Lah iya. Layang elek men dalange nyanyi ya An. Ini apa? Ini apa? Ini apa? Ora angger kiye wayang golek iki angger mari nyong sih ya jebule ana sindike. Ora partia wedi. Barang maring wiwin dirogo sindike gede temen. Sindiknya apa? Sindik wayang golek ki mau to. Lah iya jarane apa? Asosiasi. Nah, kowe aja saru, wong nyong be ora saru ya kowe. Sindik kowe ndarani apa Berarti sih? prinsipe Mbok Cibleki padha aku. Piye? Dhewe dagelan ning wegah ngomong saru. Iya, iya. Wegah ngomong trocoh, lu Trocoh. nindakake, ora? Nah, ya Aku terus malah Kok nindake kowe iki ya? Nindake. Mesake malaikat ger le nyatet nek nindakake ra nindak karuan. nah karuane genah kayak kowe. Ora tedeng ngading-ngading ya Iya. kowe. Iya. iki mumpung nang kene ana Ayu Ciblek ana Apri parahyangan. Wah, jogetane Oh, iki. iya. Parahyangan. Parahyangan ki gak-gerak pasundane lho. Oh, sing keprimen. Jogete sing Sek. wong silat ngono lho. Oh, ya mari ngono maning. Wes ora mudun. Mangana maning arep kumat maning. Ora. Riku sih suwe. Yo, sor. Sor. Yo. Lah. Parahyangan. Dibawani mboten, Mbak? Napa langsung? Langsung mawon. Langsung, yo. narosan tekti hangkala
kasih. Wah, dan tepuk tangan Bajeng Gonjat. Sing nembang Tante Natali. Nah, sing nembang Tante Natali. Tante Natali. Sing joget Bule. wong papat, tapi sing loro ngiyor. Iya. Kayak Mbak Mimin Malajan. Priwe? Iki piye iki? Anu jere ngerti sangu fresh care apa kepriwe? Aku butuh napas bantuan karo sing ngiter. Nah, Bi, tangi Bi. Tangi Bi. Tangi Bi. Tangi. Ayo iki butuh napas bantuan. Bantuan deh napas Ayo Bi. bantuan. Bantuanmu Ayo. luwih berharga timbang bondo donya. Ayo, tapi. Soal nyawa seseorang iki lagi. Ayo. Tolong Ayo. Kowe iki ya ora ngono ora kudu ngono kuwi lho, Le. Setuju ora Bi ngadeg? ngadeg ya yo. Bantuan aku ya. Iki lho. Aku nek iki bondo donya aku mesti diparingi karo Bu Kondang iki. Tolong Mas Abimanyu nulungi anake Kowe iki nek nyong. ngono kuwi ra njaga perasaane Le nyelentem lho kowe nggih. Nggak ini dal karo kono kok saiki. Aku sebenarnya mana hadap kok. Napas bantuan. Tolong dikasih napas bantuan. Napas bantuan joget sing gumyak iki mau aku menggeh. Menggeh-menggeh. Jepokno kompresor kana lho. Menggeh-menggeh timbangane kowe dientampas buatan lho wong disetrum. Disetrum. Ya ngger. Iki lho Mbok Ciblek. Ya ngger kirane jenengan ora gelem gawe napas buatan nggo Mimin. Mang biyunge ya kenanya. Alah, biyunge yo ngetek kaya Le. Aku nek sampean karo sampean ora mlebu. Ya karepe. Apri. Ya kok ganang piye Apri. no. Aku mau kalah kalau dalangnya Bimo kok. Ayo, Mana? Mbak Eva ini Mbak Eva. Ayo, kene Iya, sisan ditandangi wong telu. Iya. Oke, siap Mbak Eva. Arep diwehi napas buatan kowe. Masa sih? Ya Allah, Pri. Beneran? Aja ngono. Ngalah ya Allah, malah ngene iki Slamet Romo Kiti jagongan. Jan. Wonten dawuh Kang Mas. Mbak Eva. Nah, Mbak Eva. Dalem. Iki gandeng sing nyiter wegah karo Lekmin. Karena menjaga perasaan teman. Sing nyelentrem, kowe njaluk ngapura karo bojomu kono. Bojone sing Sing ndi to, di, Pak? sing pundi? Nganggo mic iki. Mas. Aa. Nek Sampean sing kon ngadeg ya kudune ngadeg no. Ah, ya. Sampean ra ora mung sedina orang didol dari seniman to. Ning panggung aku digodha dijawil kuwi mung samudana. Samudana. Dadi nek bojomu ki dimek-mek wong kuwi samudana ikhlasno. Ning hariane hak utuh milike panjenengan. Coba to, apa deg-deganku ora tekan sampean apa piye? Buktekke no, buktekke. Kang Mas. Kang Mas. Ayo. Ayo to. Maaf, mbok biasane kae lho. Nah. Oh, darane aku sing ngomong. Marah gila. Pak wegah tenan. Mimin, kowe dadi wong wadon aja ngisin-ngisin karo biyu. Ya apa? Lah ngotor banget kaya kowe malah kana sing gila. Nek sing lanang pasif wong wedok kudu hiperaktif Nah. ya. Lah wong kudune kan malah kowe sing merkosa kok. Nenen. Nenene aja disebar-sebarna. Nah, terus Ya nggo ngemben nggo calon aswamimu. Iya. mesor apa ayu kok Pri nek prawan tuwa iki? Kurang telaten ya. Kurang. Ditelateni. Lho brengosi langsung melintir ora. Kita kaya perkudara ngono kok tak cedhaki kok malah anu ndrodok. Mbak Min. Gamater. Lagi Min, berarti kan nak si cowok itu pasif, Pasif. ceweknya kudu aktif. Situlah peran wanita. Oh begitu, Mas, aku pengen. Nek kowe iki ora aktif nek kowe iki setelan nek. Kebablasan berarti. Si. Pripun Mbak Eka? Angga. Baik. Dek. Duet kali niki Mas Abi. Mas Abi. dalam. Jenengan duet kali niki Mbak Eva. Oh, panganan niku. Pangan. Duet nyanyi Mas Abi nggih. Katene duet. Nggih. Duet. Mas Abi. Duet. Yus Abi. panganan kuwi to. Panganan tuh dawet duet ya. Duet ki sing nggo bayar.
Kayak duit tuh ya ganteng-ganteng lengup ya. Oh ya mak ya. Iya. Aku kacek Duit nak sing nggo bayar. Duit ki sing didodol ning Banjarnegara kuwi lho duit ayu. Kayak dawet. Dawet ki sing tanggo kae lho mak. Cak. Katok cilik. Cak, katok cilik. Monggo Mas Abi. Monggo, Mas lagune Abi, napa? Umi di sini. Cantik. Apa maringin apa Mbak Eva? Umi baba. Tangan terose. Tembang kangen. Oh nggih, tembang kangen nggih. Nah. Go Thomas jumeneng to Mas. Aku jumeneng ket mau. Kita cedake pertama jumeneng kok. Nah, ora garek neruske. Sama Mas Mbak Abi. Oke. Tarik. Sor. Ae. Yang sesarangan Mas Abi. Tarik. Ayo goyang-goyang. Semarang Boyolali, Mbak. Ora goyang duite Bali. Asik. Ayo Mas Abi. Senenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kanggo iki wujud katengaku. Tansah nutut kalbu rasa kang tak empet gawe lara dadaku liwat tangangan bisa dadi tombo pandang uyung tansah setya ngenteni baline endah manis esemu liwat kanggo iki wujud katresnani.
Malah. Primen wong anu iki pada goyang gelem bareng nyong goyang malah lunga. Aku diceluk Mbak Eka lho. Lah jare sapa? Ki loro jarane sing mari goyang sampe nyong biunge. Ya sampean goyang lo. Sampean goyang. Malah nyong malah. Ojo marah to, ora ngambek lho. Malah. Ora apa-apa. Diceluke pawange sik kae. Pawange di pawange. Rewel kae lho. Iki mau aku mung duduhke dalan tok. Ding ngeksekusi ki simbok karo adik-adikku loro iki kage. Ya. Ngapa? Lah sing beduk yang kena yo. Kok malah Menyaka. Bening-bening sih. Nyong wadon kok. Temenan. Ayo Mas. Ayo Mas. Neng ndi ayo? Yo dalange. Yo. Kok adewe kok ora payu. Satu kali lagi. Ora Nggih. payu-payu apa kek Pinten? ciblek karo Mimin temenan. Oh, Mbak. Oh iya ini enggak. Oke. Mbak Lastri. Dua Lastri. Mbak Mbak Lastri gede, Mbak Lastri Karo cilik. Mbak Lastri kecil. Mbak Makanya Dwi, gede kabeh. alah, Mbak Dwi. Wah, Dwi ora usah. Ya lek piye to wadon? Melek-eleki. Kok le. Ora Mbak Dwi monggo. Kok lek kondo ngelele tak go mulih klaten Oh, to. iya ting ya. Heeh. Oh, Pak Yoga ngersakaken jineman. Oh, oke. Oh, Pak Yoga. Oh, nggih. Masakan jineman. Oh, nggih. Sesideman apa jineman? Jineman. Jineman. Sesideman. Oh, nggih. Jineman. Oh, nggih. Oh, nggih. Jineman. Jinemanipun menapa nggih, Mas Brimob? Jinemane apa? Mic Anu wireless. ae nek nu jineman sesideman. Ular kambang. Oke, siap. Tes. Wireless Mas Narso. Tes. Nah, iki banter. Kawin kupinge ganti nek no traing nata garwa risan jaya
biasa. Ular kambang. Ket biyen masih kepinuk. Nggih. Ah, lajeng niki wau Mbak Lastri, dua Lastri nggih. Yo karo Mbak Dewi ra apa ya. Waduh saka kok Kebumen kok monggo. Ngaturaken menapa nggih sing anu bertiga ya nggih. Dwi Lastri. Oh iya pas ini Dwi Lastri ya. Wah jan Mbak Nowati kabeh. Monggo napa lagune Mbak Dwi? Mbak Lastri napa lagune? Napa? Trenyuh. Wah. Lagune pun trenyuh nggih. Katur para pandemen ingkang tasih wungon. Nggih monggo Mas. Nah. Dados trenyuh. Matur nuwun. Inggih matur nuwun kagem para pebren lan saha para pamirsa sedaya saestu. Langkung dumateng pebren kula Bapak Haji Kondang Sutrisno, Pak Yoga, Pak Gunarto, Pak Kabul saha sedaya kemawon panitia pagelaran wayang kulit dalam rangka Hari Wayang Nasional saestu kathah kekiranganipun anggen kawula ngisi acara menika saestu kanthi andhaping raos kula nyuwun pangapunten saha nyuwun panyarwe saha nyuwun kritik saran sedaya kemawon kagem para pamirsa saestu kula nyuwun pangapunten tasih kathah kiranganipun saha kathah ingkang kirang meranani ing penggalih. Ya